nyanyi dong. Nai. Nai. Nai munah. Nai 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 nai. Pae sawai didol wae. Pae goyang didol wae. Digo kayar penyanyine. Aja gundelan pentung. Aja gundelan. Ayo ayo maju. Yo yo. Ayo bayar yuk. Biro lambung dedis Seraku mumet mas duwe bojo loro bojo sing enom njaluk disayang sing tuwa njaluk ditandang mau nyanyi sing mumet bisa Seiki digolang Telung dina Lerana Telung dina Bali ning kene Wadi endahe Sing kanggo sapa sing sedina kanggo goyang lagi sekar semureng ayo bunda-bundaku Ibu Ana Pak Bos Ibu Ana ayo budu bude Bu Suarian Ulet-ulet ampiknya melinju Sirahku mumet mas duwe bojo loro bojo sing enom njaluk pajero sing tuwa njaluk sipik turbo ayo sirah ora bisa Antu mekas nupes Buku edo-edo Mikir buku Mikir belasane Jur saiki bingung hati Tarik Belum itu Boleh merokok Belum dima Beli mungkin Ayo bunda sing sedih kanggo sing rondo
ana sing tangi turu. Ayo bos-bosku monggo merapat. Ho aho ho aho ho aho ho aho ho aho ho aho Jojoku nak silile ora penak lagi. Mas Gepeng, ayo dong. Ayo penyanyi-penyanyi monggo. Golek duit yo. Ayo ngadeg, Dik. Ngadeg, Dik. Bojomu tak Sewiye esok-esok tak. Mas Alek yo. Mas Ari juga. Bangunin. Mas Agil. Mas Fardi. Goyang dong. Mbak Winarti. Mbak Nani. Mbak Nani. Ayo Dik. Ayo Dik. sumpah ning batin yen kula sida dikawin tekad ati ora bakal loro ganti. Ayo Dik. Ayo Mas Agil 100-200 yuk. sumpah wis janji arep sehidup semati Kang Suwardi. seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Mas Muji monggo. Wis rasane aja bilas. Ayo mak Teni Rangga. Aduh. Aduh. Mas Ramet. Mas Hartono. Ayo, jambu alas sekulite Ijo sing digagas Mas Adno. ada gula ada semut Mas Bambang, Mas Bambang. rondo ayo dirembuk Ayo, grumung. Bu Ani monggo Bu Ani. Yen kula sida Alah Mbak Is. Aduh. Ayah ya. ora bakal Oh iya. loro ganti. Nyawer ora iki. Yo. Haha. Sumpah Yang punya ngani yo. arep sehidup seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Ayo diulur. walase manis rasane Manis rasane ajan tilas tak enteni ragane ariku wae. Ayo Mbak Kres joget. wis duwe Oh, aku kebacut Ayo Bang Alek joget dong. Jos. rasane ngati aku lakon melu Yang punya prasmanan joget dong. Yang punya prasmanan alah. Jambu alas, ayo budut. Jambu
Walah kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ayo Bu Eva. Gula ada semua. Bu Eva. Wis rondo ayo direbut. Ayo Dek Wulan. Sumpah ning Dek Wulan juga ora iki. yen kula dijadi kawe. Ganti ati ora lho. Aduh. Suruh ganti. Sumpah ning batin arep sehidup Bablas wuyung nggih Mas. Wuyung Manis rasane senajan tilas tak enteni radane. areko sayange wis duwe Bojo Mas Ari. Ayo lho. aku kebacut tresno. Spesial buat Mas Gepeng yang punya wuyung. rasane ngati Yen aku ra lakon melu numpaki. Kita seragenan yo wuyung yo. setar guru mama ayo mama Lorone loro ora kaya wong kang Mas Gepeng. Wuyung gak wuyung. Katanya suruh langgam. Buat Bang Budi yang ada di sana yo. Bos baso ayo. Mas Win, Mas Supardi, Mbak Win. Oh iya yo. Arisan. Kabur. Terima kasih. Sampung. Makasih. Malu. Kurung Mas Joko aku urung. Dedekku sumo ora ngono apa paten iso. Tak hitung-hitung, tak hitung-hitung. Joget terus. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning awan-awan. Mas Arif, Mbak Puji, Mbak Win ayo. Bengawan colong.
lali janjine esme alesane mangkelake sapa wong sing ora ketun aduh janji kowe ora teko Nonton film, nonton film. Iki filmnya apa iki? Nonton film. Unyil. Unyil iki unyile. Kene iki. janjane ora lagaku sajak nyupriyani Mboke sing iki. Arep masak tuwa. Serius iki. Karena mboke apa karena anake? Karo sapa le mbok ya panake? Sing penting ana nyawane. Gimana kita kasih wedhus? Iya. Iya. Mas Arif, Bapak Mak Amse, Bos. Tukokno simbok aku wis gedhe ana rondo coba takokno simbok penting kawinan aduh iki mbok wis mendem wedokan aduh simbok ra bisa turu awan bengi pengen ketemu Kos nungguin ya. Kan wis lunas. Ora gampang wong jejodohan seru bisa golek sandang pangan yen nuruti mandamu bojomu mbok kangkani watu Wul sik. Apa Mas? Ngerti ada. Ya. Makasih loh Mas. Aku rong Mas. Iki piye iki? Oh bagi loro. Tak yo anu menteng. Kan maru kan kudu akur. Ngono. Kudu akur. Jolke ya. Aku kan maru yang baik hati. Iya, dan tidak sombong kan? Yen mengkono. Yen mengkono mbok aku tak nyambut golek duit kanggo nikahan Iya kan
butuh kono simbok aku wis gede ana rondo coba takokno Tole-tole ketane apa dicampuri ngopo panutan tole-tole rasine kapan oleh penting golek nyambet gawe dhisik. Nah, sudah mendapatkan pundi-pundi rupiah setorkan ke Mama Tiri. Iki kok ya aku yuk dibeda ki lho, jan Mama Tiri dibeda. Iki Mbak, iki piye iki? Sesuai ya, Mak. Sesuai pokoknya. Ya, wis entek ya Allah. Lho kono. aduh simbok penting kawinan aku iki wis mendem aduh simbok ra bisa turu awan bengi pengen ketemu Ora gampang wong jejodohan kudu bisa golek sandang pangan yen nuruti mandekmu omong bojomu cukup tojak turu piye Mas yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan Fitri, ayo Mbak Ayu langsung merapat sini kita kasih spesial Mas Eko aku di sini dirimu di mana Zul iyo Mas Bagong awur kita nanti suan ke sana. Iya Mas. Netes banyune moto aku nangis ketiban nondo rondet tak kira prawan bareng wis kawin anake sakandang iya Pak Bos awet Dek kok dirimu toh aku gimana nasibnya iya awet duwe anak sagede kingkong akhirnya orang melong gawe melong ngomong awet Pak Bos terima kasih Spesial buat berkah barokah PO Haryanto bendera ya yang di belakang enak ya Bunda Siti semono wayah kawin kabar balan tamune akeh tenan nganti sing delok akeh sing pingsan wah tamune akeh tenan entuk duit karung-karungan sing padha kondangan nganti padha kelangan rawan rondo ayo jajan mana enak rasane
bareng kumpul ning kloso angge-angge orang-orang ramelok gawe melok ngomong satu lagi Mas kamera kita kemana Dik? Aku di sini apa di mana? Mbak Siti. Atas banyune moto nangis ketiban ondong rondo tak kira prawan bareng wis kawin anake sak kandang Najan aku wis rondo rondo tuwa anakku lima nanging sing bisa nyulak balik kaya goreng tempo sampe mana larang rekane anak lima beda biakake angge orang-orang ramelan gawe melok momong ento rondo anake lima turu bareng kumpul ning kloso angge orang-orang ramelan gawe melok momong tutupi desa anake penting pae akeh duwite angge orang-orang ramelan gawe melok momong ento rondo anake lima turu bareng kumpul ning kloso angge orang-orang ramelan gawe melok momong tutupi desa anake penting pae akeh cuwane terima kasih ayo apa? Rondo Kemling. Yuk, keluarga besar dari Ciputat. Manggis. Oh, di Manggis. Ya Bu merapat ke depan langsung. Ditunggu bersama. Pilihannya Indonesia. rakit-rakit dahulu berenang ke tepian Mimi. Sakit-sakit dahulu. Mimi. Dahulu kemudian. Mimi. Yuk, yang punya Rondo Kemling Dados. Pundi Mbak Ayu pada tindak pundi kadengaran tindak wae ra numpak taksi Anggur kula purun ngandani.
Ibu No. Ibu Kartini. Yuk. Iki blonjo napa Bayu kebanjiran. Mas Rahmat. Masih kembali. Terminal Madiun Ngawi gendolanku ora bakalan aku ngelaleke. Biyen aku duwe pacar, anake Pak Tukian, bakal pacar ono ing pinggir perapatan. Terminal Madiun Ngawi gandolanku ora bakalan aku nglalekake. Biyen jaman Atur sebanun Pak Yoyo, Bu Sri, Mbak Warni. janji karo aku nanging nyata Pak Yoyo. kowe ingkari janjimu. Mbak Sri matur suwun, Mas Yoyo, thank you, terima kasih, selamat jalan. Masih dirikan hari. Semoga selamat sampai di tujuan. Matur nuwun Bu Sri. Masih kembali. Kangen karo sliramu, tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Yen aku kangen karo sliramu, tak elus-elus fotomu ning dompetku. Opo kowe ra krasa Mas Aris, sependino ra Mas Dwi, fotomu ning Mas Aris. Asik. Opo kowe ra krasa tak batin sependino. Selamat datang Mas Muji dan Mbak Win. Komplon jingkrak yo. Ayo Mas Aris, Mas Dwi. Merapat bose. Yang punya ngawi Mas Eko. Ayo jemputan. Ayo. Ayo. Ayo Joget sik. Mas. Ayo lo. Apa gak kacamataku? Ayo. Ser ser Ayo lo. ser. Terminal Madiun Ngawi gendolanku. Ora bakalan aku ngelaleke. Biyen aku duwe pacar, anake Pak Tukian, bakal pacar anak ing pinggir perapatan. Terminal Madiun Ngawi gandolanku ora bakalan aku nglalekake. Biyen jaman semono, kowe janji karo aku, nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Goyang Dek.
Gak biasanya. Alah. Yen aku kangen karo sliramu dek. Ada sawang apa temune nang dompetku. Masa iya. Yen aku kangen karo Dek Fitri. Tak elus metu bokokmu ning dompetku.